Walah. Duh, kopi ini mang wis kok mulih lah. Lah tak kira gawe kopi dah ngene paling. Oke, none paling iki anu sing panas. Yo. Nek kopi sing panas. Min, sing tengah iku mbuale amin, kelo min. Kok ono min. Kae sing tengah. Lagi Joko Dek nanti mah. Joko Dek nanti. De anu. Kulone Pak Sukri lho. Oh wis datang gracek napa to kuan? Lah jekune wis diwenane iki. Oh iki gracek no, wis gracek no. Tak kopi ra sih. Pokok 5 juta. 5 wit 2 juta. Waduh. Nek kuwi tuku stugi wis ketok wis. Biar tukune 2 juta, saiki mesti nyang 800. Wis bakal pirang taun. Kena anunya perubahan. Carane main air. Kol segeran 3 bulan kan panen. Nah, iso balik kan. Harinya rene sebab kelopo. Nih. Ya iku. Tapi ora ono sing ngepek lah muat kuambel lagi bagi ngarukan garing. Monggo ra pentung. Nek. Nek yo kene. Lho yo. Nek kopi ning. Sakek. Aduh. Kan meneh iki jagongan. Hah? Eko. Oh, Eko. Ditinggal bare. Iki motor Eko tanya. Iya. Wah. Kan ngono. Wah, triplek. Ketok batinnya triplek ya. Kamu mbak. Ulah kayu nih kok ada gai. Oh, sing triplek ya gai. Oh, anu nih kayu nih gai. Usuk. Oh, gereng usuk. Kapan mulai? Semua cuma pen ini sedang oh pendak iki kurang seminggu tadi. Lah grajine iku. Duh, gak grajine kayu. Oh Senin. Oh Senin pen iku yo yo. Kelu graji ngono sak tertekan. Waduh. Mbek kon barang ta? Hah? Ngusungi. Kamu ngaku tok kok sing ngusungi. Lho. Ramene iku. Iku sapa ni? Mana kae mau dhewe? Ora eko. Kan iki teko kedokan nang embong. Kok tanah kok. Wah, iki engkel lek iki. Kuwi tekate buah kulit pinggire eman tah lek. Wong sing kuwi malah dek kulite. Lho lah iya sing tuwe pinggir. Iya. Buah tengah. Siji, lek kayu tengah galihe, lek iki pinggir. Ono tengah ya regane kayu mesake ben. Oh, sak gradi ini mantep terus setengah. Rubuhno. Sak gradi ini. Rumi ini. Itu 35 per meter.
misalnya per wit ketemu 13 meter yo kami ngetingno. Wah lah 2000 oleh 5 anekku loro. Aduh. Nekku. Tuku 2000. Endi men tuku 2000? Iki asli ini kayaknya iya ono de oyen. Wis enom ngono. Kecil ya. Oh wis gede. Oh anu. Belum mak lu kelarang. Jadi ndek piagene. Jadi serbu. Tuh yang lore ukur ya itu dari rongkuk itu wowoh ya tuwek dia nih yang dari perubahan nah perubahan tadi dah yo ya kiko orang lugung ini kis kan ya jarang mau gak ikluku ya ini ronge papat itu tak ilok mau ngairin jauh limo. Ya ora ya, merapat ini. Loh, cari 5. 5 ndek ndi? Lah wong iki yang cukup. Kuwi kate di robono pisan terus di mangkrak kate ge opo? Oh. Ya 2000 oleh 5 ngono lho. Ya mbuh lek sing siji ku wis lemak ya mbuh. Iki cari 5 mengko. Mak tak kono nene 2000, 5 ora apa-apa, Mak. Lek 2000 papat larangan gak cucu oleh di mati rongkuk petang meteran tua-tua ya gitu telu petung atus nah iya Iku engko isane ana anune tetep nggih blantar. Tetep nggih blantar engko isane nggih jagani kok sing nom. Nom kok kirane anu gak gawe no. Lho, rencana kula sing gak gitu. Nang letak yo. Iku digawe anu ah. Digawe anune iku. Heeh. Kudu sing kuat sing. Yo ta iku. Sing adek iku ya. Sing tengah iku soalnya. Tapi mbak tuh dadi dukokno nongko. Lah nongko rong potong 400 duwe. Lah iki ana kayu ngono ya. Heeh. Lah wong iki lho kliru-kliru nang. Dianggur luwih ta. Reng wisuke. Lah mangane iku salah dige blandar mi. Engko sing iku sing nom gak digawe wis. Wani kayu iki keliling-keliling iku engko ngono lho. Rencanane kan ngono. Lah masalah sing nom iku ya mbuh dige idule bakane ta mangane kan gak masalah. Dan tak kau nyeteli, kau kurangi piro-pirone, kangi-kangi. Ini kan ketemu. Sinom kira ni gak kedai kan ketemu mah. Lu ada betul kan lah sinom kan dipasang pasti. Lah orang tak pengen aja ni. Lah yo lek kayu atau si mubeng. Wong mana le? Ya. Atau si kan mubeng lek kayu. Sinom ni tak pengen. Pokoknya si putih, anggur dibancik. Iya, dibancik sing nemen pucuke. Kuwi anjing ndek-ndek. Lor iki kan tak kon dicuk ae. Wala. Duh, kopi ini mang wis digo muli ta. Lah tak kira ndae kopi ta mule. Oke, none paling iki anu sing panas. Yo. Nek kopi sing panas. Min sing tengah iku mbualih amin kelok min. Kok ono. Kae.